Ayolah tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek ra sing ngelapi bapake ora marem. Ya, kaya ngene. Golek dhuwit nduk ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng ambune wengur kae ngono ya. Mergo ngayahi kewajiban. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Lho, sebabe Keroyokanku akeh. kancamu pirang-pirang? Ora kanca sedulur, wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Lho, paribasane ya karo tanggapan ya karo silaturahim ngene maratuwa. Oh, ngene besan. Kok besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno. Heeh. Isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, lek nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan nang ngene besan, desane besan utawa ngene pokoke wilayahe besan utawa kampunge besan ngoten niku. Nggih. Diparingi pinten mawon niku manut yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Ah bener to? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing Wong ngubungi? wis pertama kali iki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng, panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah, niku nggene besan kula Pak. Bar rembugan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti bocah. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalah? Lewat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, Nggih, gitu. nggih. Utusan karo Pak Kami Tua mriki, Pak Nasuka. Nggih. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, yang sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke nu kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebab kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung je urip, mula mang tanggap. Ngomongane ra enak. Anu Pak Marno bejang golek dalang liya mawon. Ora. Niki boten dalang niki pagebluk niki. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Pak Marno ki paring dawuh malah karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah tahun ngarep wayangan melih ning klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe Aku Cahyo Kuntadi duwe operator jenenge Pak Marno. ya adoh to. Mikmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno. Oh iya, kowe pancen kae ning ngene lho Mas, ora ribut perkara prebeya. Nggih, leres. Ning sing bakwayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggene syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus cukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambute cukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpi-rumpi kuwi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi ada doanya. Sing angel iki kok kene iki lho dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan mung ya apik. Ning ngene Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengklik kuwi cengkah kuwi ora
ora becik. Cengklik, cengkah kuwi ora becik. Utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh. Mula Iya. piyayi cengklik diharapkan selalu Mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Siki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rezeki, kabejan dan kebahagiaan mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Donane sing ana kanggo nanggap wayang dalange Ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Yang terakhir Do nunggu tekone gareng saka Semarang. waduh. Maksa katut awakmu kuwi. Wong ke takon ki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone gareng Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal syukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Wih, nek yen wong sing tipis imane, kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang Sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ya. Ewadene sahnya kalau diketahui oleh orang banyak wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Terakhir Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Sik iki abot lho Mas. Iki nerjemake nganti ora bener. Ora entuk tambahan lho Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga mula rezekine ya lumintu. Nonton wayang hobine. Wah iya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Sapa jenenge? Suyatmi. Iki sugih srawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat, mudi arangel iki.
Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikoke to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari Yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Ayo. Sing Yat ki saka tembung kiat. Kiat ki rumus jurus. Rumusnya supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kene Yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan Suyat, Yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung Yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiat. Ora iso Yat ya Yat apa ngono kuwi. Lah ora ngerti to? Apa saiki apa? Yat to. Yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora kuwi kewajibanmu. Terakhir mi. Yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora nggih. Ora emosi piye? Ora ngger kebon sego tewel iki galak aku. Wah. Ciri khase kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning Besan suguhi sego tewel. Wah. Bungkusnya isi tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, nek yo kuwi Mas pedese ora umum. Aku ya teko pedes, Pak. Mboten. Lah ciri khas piyai kene ngono tur tewel kuwi lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni Besan. Mantuk do nonton kabeh. Monggo Pak besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekatan menika polahe lek golek dhuwit. Beliau tahu apa profesiku. Heeh. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane sak aku karo bojoku sisan. Heeh. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto Pak Dalang. Nggih, ngestakaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku lha raine kados ngoten kok. Kowe moyen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Ngapa? Kae ora kae dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinombo Widodo nirhing sambikala mriki. Anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Ora betah melek mendhi. Ora yen mantuku kuwi kulino jaga kok. Ning ya karo turu. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. Dasare apa kowe cinta? Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? Pak, cinta mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati. Wah, iya. Mula ya wis berarti cinta mereka mantep urip wong loro. Wah, cocok. Wis pokoke ngomahku saiki doktere papat kowe butuh opnam. Wanci-wanci mondok. Wis periksa anakku. Ora sudi aku. Periksa anakku ki entuk bonus lho. Bonus apa? Wis kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek.
Gelem ra? Bapakmu dhewe genah gratis ora nek diskone. Loh, aku kuwi disuntik seumur hidup kok. Suntik apa kuwi? Pokoknya ra iso lara aku kuwi. Wah, Aku tidak akan sakit karena aku pekerjaanku nun sewu ki Mas. apa? Pekerjaan orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besanya. Ayo. Tak golekne kanca iki mumpung gendut Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Oke. Ya Nduk, Ken. Ayo. Cublak-cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune Pak. Rawuh jam pira ning daleme Niki Pak wau Marno? jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Piyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sakmenten kean niki ngentosi kula to Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi Piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci ladan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelairane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Iki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti adi tamang. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku Kuwi kan cara bahasane ngono lho, Pak De. bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem kuwi kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir di Lambo. Niken yo. Oh, ki cah iki sik enom ya Lah sampean yo suwi ya lek duduhe. kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lek sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok ha iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh, kan legae ning kae, baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon junemeng. Jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno Heeh. bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Ah,
Pak Sumarno nikah. Ora. Terus Diapake lho, Mas. Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewek. Mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki yo tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sino Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Ik Sing sumbing iki bibir. Lah mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Bapak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didum-dumne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan ati. Heeh. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya Ken ya. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikekne genteng iso. Weh. Kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat tambah omong. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sino Widodo ugi rawuh. Waduh, nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarno namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Bapak camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mu nyeneni aku yo ora nyeneni ngene apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe? Niki lek ora ngerti, Aku desa kan kene lho. Kan desa kene Sino Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Hei. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Ki Dak. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. iki kurang siji kan? Iki dicangkeng sisan. Iki. Ya terus apa gitu aku arep minggat Pak piye kok? Oh, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Mbae ya manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun matur nuwun. Nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen. Oh nggih. Jebul kan nate. Nggih, lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sino Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kali Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kali Pak Lurah wau?
Nika dada. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantengnya, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareye kulinamu. Ken, yo saking bunangipun, yo. Ya, Reng, joget ya, Reng. Ela tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marem. Ya, kaya ngene. Golek dhuwit nduk ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune badhet, Pak. Kene tak resikane. Ambune apa? Badhet. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi Oh, ambune. garane lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Oh, lambung komplit. Ababe rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah Aku kuwi. jane no apa ngempet, Pak, ket mau. Ngempet to. Lah ya tak sawang kok kudu mutah ngono awakmu. Heeh. Anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Hah? Aku ya kemringet. Tak lapane raimu kene ndang. Iki dagangan, iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, Wi lho kunci omah. lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omah kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih di Ah, betok Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Nggih. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiang Kari, nggih. Kang Asto Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari Lah iya Kari niki. iki. Nggih, jenengan istirahat sik. Oh, iya. Nyusun kekuatan mergo sik baju. Kok iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Nggih, coba kaya Ngateko apa. Nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas. Nggih Gareng. Mas leres tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki anu, kaya ngono nenek moyangnya kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan, desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahku. Ndak, bercanda. Kaya ane nijuk. Ya, Asli Winong. namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Nggih, nyak iki mau gugur gulung wis. Pripun? Iya. Lah iki kok nyanyi apa? Urung iki mau supote nggih jumeneng ngono kuwi lho. Gugur Iya. gulung Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. ngono Nggih, kuwi. nggih leres-leres. Nggih, luar Ngiras-ngirus. Nggih. Nggih, nggih. Birgita pun rampung anggone toto-toto. Nggih. Tata-tata. Tur sinden sakniki niku nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik nggih Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Heeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan betul. sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drap atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Iki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari ya ngono kuwi. Tak goleke dalan panjenengan. Iya. Iya, ini
nggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Nggak ada. Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing Oh. ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Gugur gunung. Oh, Gugur Gunung. Gunung. Oh, Sinom. iya. Nyamat. nyamat ki mau lah. Mari kangen Nek nggih. diselang-selingi karo model lagu saiki. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, Lestari ya Lestantun. Aku Guru Dwijo. Lestari ya Lestantun. Nggak boleh lah judul tuh ya Lestari ya Lestari. Ya karepmu aku Dwijo Waragono apa Pranatacara kok. Monggo Ya. dipunaturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo. Pak Degareng mang komentari. Bab menapa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumo ning ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Yo, Leres. nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, Nggih. leres. Nah, dadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kalir. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan Sinden. pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan Atine rasane kecekel, tangane obah, sikile Sikile. sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja. tapi lho. jenengan nate kebelet pipis, Lah, Pak. masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Nah, terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jingone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa ki jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan. Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal-medal menawi sampun dugi ngreya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apa nih? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksudnya. Apa ngenteni ning omah? Kowe mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat iki modern lho. Nggih. Aja. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki. Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Basa Jawa. Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane pemeran dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke.
Wiwit bonang nganti gong iki kudu kerjasama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. Berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh, ki ngono kuwi kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawahmu semene, wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok urung? Urung. Aku ki ayu kaya ngene iki tapi ra duwe pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, gampang dihapusi. Lah masalahnya aku kira gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau dihapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar, Mau, aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? lho? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar masih pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1. Telu, gelem rekoso. kepapat. Telu wae aja papat. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih sijingka sing penting banget. Apa, Apa? Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki mbok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Oh, Ketoke berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ki ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya bojo bojoku wedok lanang? lho. Bojoku wedok ibu kek. Ah ya bojo ngono kok bojo ngono wedok. kuwi. Apa Dan kok juga ya ndek istri bojo lho, lanang. Pak. Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari- ana tengah. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, ngurung foto KTP. Ya ning ati-ati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak, gawe nggih. sing ati-ati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Nggih. Sing halus napa Pak? Sing aluse mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Nah, ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa? Srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa apa-apa. Bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak sing Cahyo. nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki iso nulis. Hmm? Konoan dengkulmu mlocah ki ora.
Ki Dalang Cahya Kuntadi konoan ora. Iya. Allah, nang KTP yo tulisane yo konoan. Ayo ora. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Timen Buddha yang rembaka Mas. masih nangling cahyane roka heksi Nih. Nimas mesti kaning jantong Kan? kenya kang saking Kenya saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa? salawi reng-re nambang beksa wes